Wedhus lho, ora ngrokok ya watuk. Ya Allah, sudah ndang. Mali jasku kulino kebiasaan ngisingan, pecah ngisingan. Yo, ngene ta? Heeh. Entolo nyapak. Kudu ruwes ya kemau. Enak karo iki lho, karo bos Tris, karo bos Lang. Bos Dut, baru. Dijak sobo kenekan. Iki lho, karo Pandut. Ki golek apa, Bos? Kok iso yang ngono ya Allah, kok iso to ya Allah. Ngono ya. Saya seger-seger. Leguk, sing leguk. Pokari nih. Drog iki enak to. Wong drog iki. Masuk wijane. Dilon kemruyut dilon. Woi, golek apa we? Woi. Belar. Woi, golek apa we? Woi. Golek apa we? Woi. Woi, golek apa we? Woi, golek apa we? Traktir karo bos. Itu karo bos lho, Bro. Kayak sayang. Woi. Ya Allah, ya Allah. Iya tapi. Wes sih? Wong wis dipo. Ayo tinggal tak boleh gila. Saweran to, weh. Saweran. Ya Allah. Wis jane mbok jipo opo to saweran iki? Heh? Lah entuk e apa, Pak No? Ya apa ki? Kok senengane yang ngene iki ya Allah. Seneng. Madane karo kenamu. Masa samono kuwi ya Allah. Lorone lah nang jero. Ya Allah, lorone kenamu. Bang, saya Kene wong kandel. wah percaya bos, percaya. Wani ora, rokok sada wani ora. Langsung opo ngono iki. Ya Allah. Lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Dik Minde. Selamat pagi. Gimana kabarnya? Alhamdulillah Sehat. Pangestune Mbak Noni kabarnya? Alhamdulillah. Sehat seger waras ya. Tambah kiblu-kiblu. Alhamdulillah. Kiblu-kiblu. Yo, ngene ta? Heeh. Entolo nyapak. Kudu ruwes ya kemau. Ruwes. Oh, ngono. Cemet. Agenda pagi ini? Kita pagi ini mau reading, briefing dan sebagainya. Semangat ya. Semangat. Kamu juga semangat. Bos Siap. Edi. Siap. Semangat harus itu. Persiapan. Habis reading selesai langsung produksi. Oke. Tapi readingnya sehari itu tak mari. Ini nanti reading talk sama briefing. Oh, ngono. Besok Oh, eksekusi. besok eksekusi ya? Iya. Oke, siap. Masuk. Oke. Bentar ya. Cek sendal piye iki? Kok barangnya dilangnya Cak? Dadak barangnya dilangnya. Dadak kok barangnya dilangnya menus-menus. Ya Kuwi to. Banoni. Sampeyan sok aja semaput ya Banoni. Sampeyan nyapu Banoni. Kene iki lho. Piye nek semaput piye? Kon mangan sing akeh kok badan dredeg ngene iki griyer. Banoni semaput lho. Iki tak gowo. Mbok tambahe dua pangan. Lho gak iso semaput wi. Gak iso semaput iki bukan engko sing jawaban iki. Yo iki Oh. semaput mikir pati. Mbok dikai panganan mbok pangan. Jane iki piye to, Greng? Barang iso ilang iki.
Aku ngrungokno. Ger ngombe kopi. Ini ceritanya ini lho Mbak. Ger ngombe kopi ya nek ya. Aku kan melu Pakno. Ngepruk iki. Arep semaput kok ya. Aku ini ngewangi Pak No. Arep semaput. Lah gledekane mang tak titip neng warunge Mbak Mintul. Iki aku kan posisi nganu bar langsung melek ya to. Ngene sik. Heeh. Neng warunge Mbak Mintul. Nah, krungu mintul langsung sehat sampean. Langsung melilik matane. Lah bos aku balik. Loh, barangnya kok wis ra enek to? Deleh, nitipne barang kok ning kono to, Krim. Langsung sehat. Nitene barang ning kono to krem. Koyok renek nggon liyane. Kowe aja sembrono lho, Krim. Teko bolo. Nesa ora sabian. Nesa ora sabian. Kalau teko. Yang di sebelahnya ini kalau nggak salah mamanya. Dah, tenan dulu ya Allah. Lho. Ki Nesa tapi rasa sabian. Ya Allah sudah tendang. Mali jasku kulino kebiasaan ngisingan pecah ngisingan lho. Wong ayu ngisingan. Ya wong ayu ngisingan serintil nih kelakuane bola. Obah ngising ning dinding gon wis. Ning dinding. Kok enek yo. Percaya kene. Madhep rene, Bu, madhep rene. Mboke tobat. Mboke tobat. Gampangan ngisingan bola serintil iki bola. Ada. Kok dingareni isu, Dil? Motor. Kok ne. Dipecat ke bawah. Aku dipecat. Kena dino Senin. Kena dino Senin. Oke, sehat ya, Dek ya. Oke, Bos. Alhamdulillah, sehat-sehat. Terus kono iku Nesa ora sabian tapi serintil. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Kok alhamdulillah piye to, Krim? Ki mangi aku teko. Barangku lho mbok deleh endi? Oh alah. Kuwi to Mbak Noni. Ngono sama ra ngomong ket mang. Anu Mbak Noni. Wes, iki kesuwen Krim. Barang ilang Mbak Noni. Heh? Ilang? Aduh, Dek Tendel, piye iki? Lah kok barangnya dilang karo manus loro kuwi. Cembuyut tok. Aku ora Mbak. Yo. Banoni. Sampe nyapone to Banoni? Ngene iki lho. Wih, ngene iki lho. Saman mau kon mangan mo. Kon mangan akeh, kon mangan mau. Saman mau. Ya, guru-guru gandel lho. Banoni. Saman mau ngapa? Saman Saban nyapa. kok koyo Ngene iki lho, mong kon mangan akeh mau. Ya. Banoni. Saman nyapa? Wih, ngene iki lho. Pacarmu anyar kali. Wis pacaran ae kali. Pacarmu kok hatimu sajane berbunga-bunga kaya Kakang Mas ngene iki dikenale kaya apa? Kang Tele cak ganteng ala wis seneng nek aku kan dang ala Kang Tele cak ganteng ala pinter ala anake sapa ala ya kok pintere rame Mas ya dikenale no le. Ya ampun kok ngono ta ya Allah. Gak bareng maksudnya dikawin iki dinikahi. Aja sudon bola. Maksudnya dikawin iki dinikahi alhamdulillah. Nah, tadi ora berzina terus. Wong wis tak omongi. Piye, Bang? Bang piye? Lho, ini nang Nah, terus Terus guyu apa sing betul? guyu piye? Guyu ngekek-ngekek. Sadar. Walah ya Allah, karena otak sadar itu sangat menyakitkan. Lah, gawe luas bola. Gimana ambung? Kok iso ngono to, We? Lagi aturan benone ambung. Iso aturan saiki. Ya Allah. Ngene iki lho cak lakone mungkin di. Manoni bunoni ambung bunoni ora kok muni ngono lagi aturan ya Allah. Alhamdulillah hati ini berbunga-bunga, percaya. Alhamdulillah berkah barokah, amin. Walah ya nang pasar kaya ora sing ngeterne. Gede iki lho. Wong wedok ngrokok kaya ngono. Patrap gengge ora oleh rokok. Lek gak ngerokok ya nek sing ngenyang ngono.
Tapi ya teman-teman niku watuk lho Di. Wedhus lho, orang rokok ya watuk. Nih.